Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Bumi langit gonjang ganjing, para pekang kang pratala, lindu ping 7 sahari, amap kang jalan iki pati hambantusi, serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajang kang Katrajang kang goro-goro gara-gara. Awakmu nek iso suluk, tau kenal dalang sapa iso suluk barangane? Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa? Mula lek rong roh iki dudono lho, iki lho Pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun wis plek ya. Nggih. Ha iya, aku kalih Bu Kesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano nano. Ya Nduk, Cahayu Niken. Nah. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggur yen mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-minggur. Ha, nggih. Oh. Mingkar mingkuring kara akarana karenan marati siwi Bobote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak tratap iso ting crunguk sirah tok ning kono lho. Masya Allah, mak kowe iki anci-anci apa Nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelah iki cah cilik lanang iki wis sunat apa urung? Urung. Oh iya, heeh. Wis. Hati-hati ya, nek nganti kecepit disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono wae. Yo iki nggen gawat ki Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Wah. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra Nduk, ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis Pangkur Semarangan, engko lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Ya, terus deh. Sinapa sinu karata mreke tarata pakartining ngelmu luhung. Nino nino. Kang tumrap ning tanah Jawa. Nano. Agama ageming aji Luar biasa. Ya. Ya, Nduk. Kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Nggih, Pak. Ayang-ayang ya, Nduk ya. Nggih. Oke. Sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk, oke. Horeg tenan. Yen nggen sound system kae nek sound horeg, yen sinden horeg ya Niken Salindri iki. Luar biasa elok temenanan. Sik, Nduk, gentenan. Ayo. Nggih. Nggih, pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nganti gara-gara to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone wektune yen ngono. Mbak Lucy Brahman. Ayo iki. Iki entuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh. Mboten. Sampai ini penggalih tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda. Kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Saestu. Wah, luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis yo an. Dadi sing mbayari yo Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk keramaian. Iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampeyan nak suara men to, Mbah? Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus? Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. Mbok menawa wis diwakili karo Pak Wakil Bupati ki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene Jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis yo an, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh, nggih, karo lek Mama niku Lucy. lek niku pasti. Nggih. Ngono. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Yo gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Yo salam-salam kagem sedaya para lenggah, Nduk, Niken Niki Salindri. acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genah jlentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, Amin. sehat selalu, panjang umurnya, Amin. tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya, kathah rezekine, awet le ngomong anak putune. Kalih Mbah Sis kalian Uti, terima kasih banyak. Sudah. Sudah, Pak. Sampun nggih. Lho penontone ngono didongakne, penontone. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu, panjang umur, rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge iki bakul soto napa piye? Sama aja. Oh, beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan Nah. mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan, panjang umur, Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji, Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah, ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Hidup baru. baru. Lek kanggo cah sing disunatne, selamate piye? Selamat menikmati. Heeh. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke, ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit, dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam. Malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo nuntut supaya mbuh agamane apa, piyayi kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak. Dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Sekarang dikitan apa dikitan Mas bisa geni kan apa. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek no, Nduk, suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Weh, piye ya lek aku nerangne? Ngene ngene, Nduk. Iki lho, ya. Wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Ha. Eh? Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho, Nduk, malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Nah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhire dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, kalau dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitani ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Heh? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing dikethoki jenenge kulup. Mula nang nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu, piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe esuk, Nduk kowe. Wis ngerti-ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling. Ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Oh, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake Pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya kaya ngono kuwi. Piye, siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sampeyan nyuwun Pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruru.